Mulai. Nah iki lur, Jumat tanggal 19 lur ya. Lokasi ketiga, lokasi terakhir lur. Kayak terowongan tol Sedan lur ya. Engko sampean ngalori kira-kira paling gak sampai 200 meter lur. Ketemu pos iki. Lah tak dele kebonan kene lur. Soalnya akeh sing njaluk neng lore tol, tak dele kebonan kene lur. Oh, wes angel. Share komen lur ya. Share komen biar dikira hoak. Isine panggah lur pakete, topi, sangu, sak kaose ukuran L lur. Sip pokoknya halus to. Kayak lur ya. Nah, tole ngalor gak sampai 200 meter lur. Lokasi iki sebelah pos iki lur. Muga-muga sing nemu berkah lur ya. Nah, kene iki wis langsung gas ae lur. Bapake langsung gas ae, aja lali bolo-bolo diomongi dikandani lur. Aku kuwatir lali ya. Komen wis temok lur ya.